Majima ning ndi yo? Majima. Kon telat, Cuk. Kene dibogem tentekan, malah berduaan ae kon niku. Tuh, lo kabeh. Lu malah ngletak. Sopo sing bogem awakmu, ha? Kuwi lho Budi kaya kancane cangah gang sebelah mau lho, kaya aku gak aku deyan. Akhirnya aku kepeksa bayuan karo Budi kaya kanca-kancane mau. Terus kancane Budi kuwi KO. Terus Budi mlayu, aku ditinggal kaya ngene awakku lho kabeh boyoku kaya diantem tok rasane. Kamu gak nggawa kotak P3K ngono apa piye ngono nambahnya aku ngono lho kok bekalane apa? Bekalane iki Budi nyulih dhuwitku 10.000 ngono lho sampai saiki gak dibalekne blas. Anjene asu tenan. Lah mau Budi tak takeh. Lah kok dilalahku dikoyok karo Budi karo kancane mau. Aduh. Mas saiki golongan Budi, Majima tak tambane. Yo hati-hati saiki Pak Boy lho. Masya Allah, nikmat Tuhan mana lagi yang kamu dustakan ya Allah mbak. Sampean kok ayu temen. Aduh, sampean sik jomblo mbak. Meneng lo cangkemmu. Yo wis, Budi saiki tak golani.